Warahmatullahi wabarakatuh. Sadurunge acara monggo kita panjataken raos puji syukur marang Gusti amargi kita bisa dipertemuake ing acara iki. Tepangaken jeneng kula Gabriel Immanuel NB. Kula dadi panonton acara ing Halal Bihalal RT. Susunan acara yaiku sek pertami iku pembuka, sek keloro ku sambutan, sek ketelu pidato koordinator warga, sek kepapat halal bihalal, sek kelima panutup. Sugeng enjang ingkang kula hormati Ketua RT lan para warga ingkang kula tresnani, sumanggi kita panjataken puji syukur marang Gusti. Pertama-tama kula badhe ngucapaken matur suwun kangge para warga sing bisa hadir teng acara niki. Acara iki kula ake kangge mempererat tali silaturahmi antar warga. Bilih kelepatan kula nyuwun pangapunten. Sugeng enjang lan matur nuwun.